Barler ambil duit. Barler. Wae kukut. Kalau kerja katelan kok. Udah apa adus apa ora? Mosok ora tau adus ngono kok. Engko ya. Kecomania. Hmm? Kecomania. Kecomania gacor. Aku sama nang ngerong kaya. Hmm? Wenang nang ngerong gede. Teke sono pikiran kok kono barang patake kuwi. Tunduk mau ini hanya dek telepon dari dia. Kecomania. Kecomania. Enggak. Sudah mulai kabeh. Sudah kabeh. Semua istirahat, Bro. Gimana buktiku sesore ya besok Indonesia loh. Iya. Aku sedina esuk gak lapa-lapa. Sesore kamu buktiku kok jalan kepang. Mana masak, mana beberes rumah. Masak jangan tok ngono kok. Masak, tapi kan masak. Lapo itu kumu. Kepok. Masak jangan tok. Apa jangan jebeber lambing dan jebeber kok kon mangan enak ae. Sekali-sekali tuh makan sama tahu tempe di sayur. Ngono kok. Kon jeblok inu-inuan. Sesuk anu apa mecel. Request. Sesuk apa prei? Gak. Apa nek prayae? Ya, aku tak pecel sithik ra apa. Lenger aku pecel. Ndak apa. Ya nek kowe njaluk tak pecel to. Seprene. Ora nyamping. Kono Iya. petang ya kok kono. Kok iso? Iya. Wong padang kok ngene, padang bulan. Ngene iki dikek jaminan apa enak ya. Ngebasar ya. Ya itu kentang mentah. Krokoti ya. Wele. Gak enak ngene. Kan aku sebogel kabeh napa ya? Kewen akeh ngomong. Kayak sedina mang kayak nek luha aku. Kandhane aku lapangan lho. Dino. Akeh kewen. Jam 12 lewat. Iki mang hari keberapa ambek Sesuk terakhir. alhamdulillah. Ya wes. Aku seneng anggar wis ndang 5 dino lah seneng aku mang. Pak Bukori mang sore mang nggih budal. Ibu bunyi kok. Mlebu bengi bolo iki ceritane malam Jemah. Waya Kicomania. Kicomania. Lho tapi nek Gibran turu omah ya. Salah ra mbok turetan. Mana turetan ya. Sapa? Berani. Buka. Ojo. Dia turun ngisor wis semua tebak nyamuk borong. Oh. Nah semua tebak nyamuk. Silit temang. Emang tak kira udan. Wala udan sadu cangkut. Kae lho wong bukan rek. Wong ngeran ketok ini ndi apa keturon. Lho, Pak RT. Iya, Pak RT serane ngono kuwi iki. Sering ya Pak RT ngono kuwi. Biarane ki yo no ya. Karo jempol ae. Biarane yo no. Ngene iki lah ya Allah ya. Aku terkadang ini. Nang Umar lapo-lapo niki kudu lapo ngono. Piye ngisi sawang saiki? Teng-teng ngisi sawang ra apa? Ora ketok matane. Ben kulipan pisan. Ora ketok matane. Wah, Ngene iki lho bunyi-bunyi obat syahdu. kuat, obat kuat kubur. Arjono obat kuat. Obat kuat.
Ya apa iki? Kolagen. Kabeh. Masa? Iki es batu. Seger ya. Aku udah mangan, kena orang mangan. Terus masak ku mang. Terus ngombe kolagen ku loro, tak kayak sak gelas, tak kayak es batu malah sewegere ra elok wong. Terus ndek mang montor mang, aku gak mangan. Terus mulai untuk rezeki ditukokno mileng. Ya coklat sih. Mie ireng kaital. Kayak banget. I don't like. Gak suka, aku gak suka. Piro ayam Parah, bayar ya. gratisan terus ya. Alhamdulillah. Aku ngerembek bos kayak gratisan terus. Ini kok kon diet, kon kon kuru. Ngumpul nengok ngempet jablok ngempet apa ya? Loh ha, jablok sana. Arep ora oke kira penak. Tapi wong ki senengane ngemil ya. Sapa? Anissa. Heeh. Anak emang pacarku mang sekolah. Mlebu sekolah San. Sekolah. Sekolah nanti. Petuk ning Alfamart. Terus Aku habis sekolah nih. Jadi lucu nih bocah gue. Aku terkadang nek rumah dia ini pengen dia anaknya. Duh ya lali ya. apa? Kudu jelas. Pengen dia anaknya. Yo, engko gawe lah. Jadi ki aku bentuk batur teh ning omah. Anakku yang wis gede, bola kiburan kadang kiburan praine ya padha wae, prae ra prae padha wae gak tau mbaturi mboke. Mulai sekolah kon larang. Aku pengen anak untuk wedok. Pengen anak wedok. Pengennya ya wedok e, Bos. Piye carane? Wedok. Carane yo kicomania. Ndang. Apa yang ndang-ndang? Mbah rarah gaspol ndang-ndang. Kicomanian ya. Kicomania. Bisa mlebu mah ya? 11:30 nduk. Masa? Wah, lama sam. 3 menit kan ora apa-apa. Iya. Pas. Kayak malam jemah, aku turun rumah. Semelungker. Turun ngisor deh. Biasanya turun mbahane. Kowe jendok ora mau goreng. Nek apa ndek mang? Kan sarapan esoke ndok gak apa. Lho, bro, bojoku sedina lho, masak iki tok. Sama kerupuk. Aku udah pengen makan ya. Mau aja ngempet. Maksudnya pengen diet. Ayo ngempet. Tak tahan. Kok malah keturun ngantuk kowe. Akhirnya ora iso kecomania. Itu ngantuk kok. Yo sido apa ora kecomania gak sido ora apa-apa. Capek. Dijak kecomania malah capek, bro, piye iki? Iki ayune murah kali ya. Wis balik wong. Berarti ning kene ae. Apa dimodif nah, guys? Dimodif apa? Pisangnya anyar, bro. Kono stang 30.000. Calang cilik manis. Modif-modifane. Iki sak cilik modif kan sampai dak gedhe modif motor. Iki lho tak adol kae to.
karepe kon modif gak njarno. Wanya gede yo. Memplok-memplok kayak aku. Kalau harus gede lho ini. Nanti Iwak gendut iki lho. Iwak gendut-gendut itu segede-gede lho loro. Ambek iwak gepeng-gepeng gede-gede itu lho. Kayak sing ngompain betina. wes kamar ya. Ayo. Ayo. Pateni. Enggak jangan ya. Kalau kok bisa tak. Tak jangan. Bisa ya rasa masak jangan bisa. Ya. Pak orang dino tolong dino masak pisan, Bro. Iya, gimana? Terus maaf. Maaf. Jangan lupa tahu tempe, enak rasane. Awet kerupuk. Awet kerupuk. Jendok kerat goreng orang pokok ini. Awet kerupuk. Wes aku pindah temani ya bojoku. Oke. Dadah.